Karek sithik dadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean gelem mau ngaji sing tenan. Den selamat gitu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatu iku ngene, qala Nabi alaihi salatu wasalam. Sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhra, yuhibbuna ad-dura wa yansawna al-qubura wa yansawna yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisab. Sayati bakal teko apa zamanun zaman ala ummati ngatasi umat ini. Yuhibbuna ingkang seneng sapa umati khamsan ing barang lima minal khisali sing boro-boro tingkah. Wa yansawna nglalekno sapa umati khamsan ing barang lima min muqabalatiha saking kosok baline khamsan. Waliane khamsan. Iki kuna manane kosok balen misale waliane khamsan cara yang tadi. Yuhibbuna seneng sapa umati adunya ing donya. Fa solo namko ketungkol sapa umati biya kelan donya wen sona lan lali sapa umati alus ing akhirat. Ayat rukuna tesi ninggal sapa umati alam ala ing amalil akhirati karena akhirat. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umati adura ing omah. Omah maknane ya omah ditinggoni fasya taliluna mongko ketungkol sapa umat bizinatia kan mas-mas omah wen sona lan tadi sapa umati wen sona jam-jam wen sona lan tadi sapa umati al hisab ing hisab ayya faluna tekesilali wayan sona lan tadi sapa umati al kubur ing kubur ayat rukuna tekesininggal sapa umati al amala ing amal ditanwiriha krana madangi kubur. Wa hibbuna lan seneng sapa umati al-mala ing dunya fa istahiluna moko ketungkol sapa umati bijamihi lan ngumpulna mal wa ensona lan lari sapa umati al-hisab yang hisab ayafiluna tiksilali sapa umati an hisabillah saking hisab ya wa iyahum ya umati bihi kelawan ikilah mal fa inal mala moko sak temene dunya sing mbok seneng iku potensine mu halaluhu te halale mal iku hisabun tetep dihisab pangeran wa haramuhu te harame mal iku pun siksa. Dunia potensinya mau loro halal wae dihisab sekali salah nawa diikop disiksa. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umat aliyala ing anak atau keluarga ya ahlal baiti tegese keluarga. Wa yansawna lan di sapa umat al-khura ing widadari fil jinan ing dalem swarga. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umat an-nafsa ing hawa nafsu detak sing dikaruna wae dituruti ya. Wa insana lan ali sapa umati Allah ing Allah. Biaya tabiu gambar untuk anut sapa umati murada anfusihim ing karepe awake dhewe. Wa trukuna lan ninggal sapa umati awamir Allah ing perintah Allah Ta'ala. Sedawe kanjeng Nabi hadis iki ditutup hum minni doa. Hum utai wong sing kelakuane ngono iku, hum utai sing kelakuane ngono iku minni sange ingsun iku doa iku wong-wong sing adoh. Ane terbebas itu waduh, itu ora urusan mbak aku, orang Jawa mereka itu semua nggak punya urusan sama saya, dianggap orang nopola lain. Bu ada utuh wong sing adoh kabeh. Wa ana uta ingsun minum sange wong akeh yo bari ono terbebas, man terbebas gak punya urusan. Mesti simbol itu tegese adoh. Terus niki pun zaman Nabi dingendikano sayati bakal teko, saiki wis ora bakal teko, wis mbok lakoni no. Oh, zaman bakal lagi. Saiki wis ora trimo bakal teko wis napa? Sak kiyaine sing nglakoni iki ora umat tok, sak kiyaine umat wis. Ingatan kula terangno. Kula mun janji teng pangeran, pokoknya terutama itu masalah fikihnya ya. Saya ulang lagi, saya ngaji di mana-mana itu terutama masalah fikihnya karena masalah fikih itu saiki sing mulai hilang. Mulane kula suwun sing seneng-seneng kula meskipun boten saged maca kitab ya maca terjemahan takrib utawa terjemahan Islam napa. Pokoke fikih kudu mateng. Kowe coba ya kiai-kiai teng kota, kiai-kiai sing terkenal pakasane Islam budaya sampai Islam kultural sing Islam formal, sunnah Rasul tapi fikih-fikih ora sunnah Rasul sing piye gak tau dipikir mula-muli sunnah napa. Rasul ada mau tandai salah satu sikap. Pak Mustafa urun cingkrang tok, mesti tok urun apa tok. Sing melarat itu malah urun fikir tok, mergo Nabi ku fikir dadi sunah Rasul itu. Dari saya jadi dinangannya, kowe kok nyifati Nabi fikir tok itu dosa. Betul ada hadis ahyini miskinan wa amitni
miskinan. Tapi wasofahu wa ta'ala bi annahu wa wajada alam yajidka yatiman fa wa wajadaka dolan fahada wa wajadaka ailan fahuna. Mane ngaji bin Hatam. Saiki sifatnya Allah tentang Nabi itu kan tahu Nabi itu tidak ngerti ngaji yang jenenge pertama jadi Nabi. Kemudian Allah dawuh fahada, kemudian diberi apa? Petunjuk, maknanya dipandu jadi orang top, orang pintar. Kemudian Nabi diantara sifatnya Allah kepada Nabi adalah Muhammad, saya menemukan kamu dalam keadaan ailan, orang yang susah. Fa'alna, kemudian aku nyugano kowe. Saiki Allah nyugano Nabi iku maknane kasil surga apa kasil larat? Kasil surga. Itu masalah bagi kita, makanya dari Imam Ghazali kabeh iku hulat itu berlebihan. Wong tasawuf menyifati Nabi fakir. Jare potong politik, Nabi itu pemimpin pan Arabik. Sehingga setelah Nabi kuat itu bikin negara apa? Madinah. Ada piagam apa? Madinah. Di situ Nabi menerima pluralisme. Wah, mbahmu soal yang ngomong tuh di sini. Oh, sing gede-gede yo akeh, sing mantu-mantu akeh, sing gede-gede ku gawo. Maksudnya Nabi kok jadi ngono piye? Acara bapak, ada bapak. Bapak nak ngendikan kula, aku iku nak nekane pengajian pidato balik malah bingung. Masalah bingung gawe. Bingung napa? Ngomong tok tindi ku apa wae diomong maksudnya. Kalau kan ya sering seminar mana delok ngrungokno, kadang bingung. Kene sing ngaji kitab sak foto-foto ora roh ngono iku Islam. Anyaran kok iso ngomong tok kono iku ilmune kondi wae. Aku janji mbek pangeran ya. Jadi kelirunya kita, semua kita, firqah apa saja, itu terlalu ora tahu sinau fikih. Gak sinau fikih, terus sinau sejarah. Akhirnya mengintervensi satu figur, itu terserah sing nulis. Yang Nabi kok disifati presiden pan Arabik, terus menerima pluralisme yang Medina. Ora mungkin, khusus Mekah Medina itu ana ayat innamal musyrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim. Jadi ini mungkin terus doa tentang hadis niki. Mun sampean saiki hitung satu-satu. Kata Imam Ghazali, fikir itu baik karena meringankan hisab. Tapi problemnya adalah Allah kadung wajibno zakat. Zakat itu ya kira-kira saged bae misale kula bolak-balik matur misale isruna miskolan 20 miskol sama dengan pinten 40 sekitar 85 gram pinten 85 gram. Misalnya digawe ikhtiar 80 gram. 80 gram kalau 1 gramnya 500.000 kan berarti 40 juta. Jadi orang kalau punya harta nilainya 40 juta dalam perdagangan atau dalam apa itu zakatnya minta rubu'ul apa? Usyur 2,5% kira-kira berapa ini? Nah, karo Mustafa mana? Orang saya bro, sanggup 40 juta 200 dari Mustafa 200 ngitungnya gini loh 1/10 patang pulau bro 4 juta itu 1/4 hah? 1 juta aja mas? Masa lah mas? 1 jutanya 2/25 kali 40 dari 25 bisa buatan saya ngomong dari Jawa Mustafa berapa mas? Jadi berapa jadi ini 25.000 kali 40 oh sih mas, ayo 1 juta. Matematika Arab boleh gampang gak ngono. Pokoknya rubul usyur itu 40 juta, itu usyur nose 1/10 40 ya. 4 juta, bareng 4 juta itu 1/4-nya 1 juta. Mulai bahasa Arab boleh gampang. Pokoknya bahasa Arab misalnya 1 miliar itu kita mari matematika, matematika gampang. 1 miliar itu 10% berapa? 1 juta, berarti 1/4 ya. 2 juta, berarti per 1 miliar itu
25 juta. Lah anak 1 juta ngono 1 juta itu sepersepuluh piro? 1.000. 1.000 seperempat piro? Kali 5. Lan wong Arab ku nek matematika bertahap ya kamu rubuul usyur. Kalau nanti ketemu pakar matematika, gara matematika cepat kulo. Kok dia ini gak porogapet, aku harus porogapet model Arab, matematika Arab. Di wong alim iso matematika cuman wiridan. Saya ulang lagi ya. Bahayanya kita mencintai satu ilmu, sing kadang nuruti nafsu itu ngene. Kalau Rasulullah kadung wajibna zakat, itu artinya nak iso wong Islam yo duwe sekitar 40 juta. Haji saiki sekitar 36 juta. Mergo al-amru bisya memerintahkan sesuatu itu berarti memerintahkan dengan segala perangkatnya. Jadi kowe tak kon tuku sate misalnya atau tak kon tuku apa ning gone Giwangan berarti kamu punya kemampuan jalan ke Giwangan dengan segala perangkatnya, misalnya pakai sepeda motor. Kalau disuruh haji berarti disuruh memiliki senilai haji. Disuruh zakat berarti disuruh memiliki senilai zakat. Disuruh sholat berarti disuruh wudu, disuruh nutupi aurat, disuruh berpakaian yang suci. Makanya kata Imam Ghazali, semua itu tidak usah berlebihan. Fakta bahwa agama ini menyuruh mampu ya banyak, karena kita disuruh zakat, disuruh haji. Fakta agama ini menyuruh ringannya hisab, ya juga banyak. Sehingga ya dari riwayat Allah ma'ah ini miskinan, wa ambil ini miskin. Sehingga kita itu kata Imam Ghazali tidak usah hulat, tidak usah berlebihan. Kita ngomong fikih saja. Maksudnya ngomong fikih ya tadi. Sing wis kadung sugih ya kita bicara zakat, wajib haji. Sing wis kadung melarat, ya kowe iso nambani awakmu dhewe, mbok tambani mbek rido mbek kodar, mbok melarat turunan, pokoke walhasil sementing kira disalahno perkara melarat aras-arasan iku sing penting napa? Ora krana napa? Aras-arasan. Terus kata Imam Ghazali begini, ditutup gini fatwanya. Sama sih ingat itu. Jika fatwa itu berdasar masing-masing, maka fatwa itu fi ghayatil kubhi banget elek. Ora terima elek tapi banget elek. Jadi ini penting kalau terangkan, mereka jarang yang terang tasawuf nganggo fikih. Ya jarang. Misalnya gini, apike piye urip nang ngadepi pejabat. Nah cara tasawuf ya duwe. Pejabat ku apik ana rine, apa meneh apik cara tasawuf. Tapi nak cara fikih gak gitu. Saiki nak pejabat diduwi kiai, kemudian mereka sama sekali tidak punya tradisi keislaman. Sama sekali tidak terbina oleh Islam. Kemudian bikin pelaturan-pelaturan sing rugekno Islam, sing dosa ya ulama, mereka sama sekali gak mau bina. Dia sama sekali gak mau napa? Bina. Cara ono ngayu rondo ning pojok desa, aku ditakoki Mustafa, Gus apike piye? Aku nek sing takok Mustafa doi mari fitnah. Tapi misalnya wong soleh-soleh ngeduwi sing mariki wong nakal-nakal desa iku dadi daerah fase. Tapi nak diduwi Mustafa kan tidak majelis taklim. Ya tapi misalnya aku mending ngene parki Mus, lha imane Mustafa sepiro kok takon marki. Ini kan masalah fikih. Nah, makanya kan setiap satu kesalahan itu antara kita itu antara menjauhi karena untuk menjauhi fitnah dari kesalahan itu. Tapi di saat yang sama Rasulullah pesan saele-ele umatku ya nabi umatku. Dan itu terus begitu Nabi dalam banyak hal. Sehingga biasanya ulama ya ngukur awaknya masing-masing. Ada yang punya nyali berteman ngomong fasik, piye umat Nabi butuh dibina. Ada yang milih aman menjauhi orang apa? Pas. Dan itu kita harus ngomong terus sampai sampai kesuwan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada nih hadis-hadis ngoten Nabi ngritik wong fasik yang tak ngamek. Tapi Nabi muji wong fasik yang tak ngamek. Maknanya muji memberi harapan apa? Memberi harapan sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Justru syafaatku tak kekno umatku sing dosa. Karena memberi harapan. Tapi Nabi nak ngeritik wong fasik entek ngamek. Adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Fasik ku sampe anane kena peteng nak kiamat. Nak dekne duwe apik dikekno sing dizalimi. Nak eleke sing dizalimi dikekno dekne. Pokoke bangkrut ben kere. Jadi Nabi di saat yang sama ngeritik wong fasik supaya tobat, paham ya? Di saat yang sama juga memberi harapan. Nah, fikih yang begini ini yang harus tertanam terus supaya nak maca hadis itu benar. Ya terusannya begitu sama yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhra. Dari Ibnu Khaldun an-Nafsiri yuhibbuna dunya lid-dunya. Napa yuhibbuna dunya lid-dunya. Jadi yang dikritik Nabi adalah mencintai dunya ya krana dunya iku.
Tapi kalau kita berebut negara supaya suasananya lebih islami, ya tentu dengan aturan yang konstitusional ya. Yaitu tidak merebut dunia karena dunia. Misalnya kamu dia anak menjadi bupati, ben bantul suasananya Islam. Paling tidak ya lumayan lah bupati ini bisa. Begitu juga ben jadi gubernur, daripada dipimpin Cina, santri-santri yang saage, ben dipimpin santri. Paling tidak ada suasana apa? Islam. Yang seperti ini bukan yuhibbu dunia lid dunia. Misalnya anak-anak kiai alim udah di dosen, ben kampus ono suasana santri, ora kabeh sekuler. Itu berarti tidak dunia karena dunia. Dunia hanya sebagai apa sarana itu jari maksud. Begitu seterusnya semua hadis ditafsirkan gitu. Ketika Allah mengkritik dunia, maka artinya dunia sing nuruti nafsu. Ketika Allah memuji dunia, maknanya dunia sing mahal sujud adalah tempat sujud. Jadi saya ulang lagi, misalnya Allah ngeritik dunia aku mau mata hurur, nipu tok, berarti dunia sing kanggo dunya sing nuruti nafsu. Tapi Allah nak ngeritik, apa nak muji dunia yang tak ngamek. Dunia aku mazru'atul akhirah, gue tanaman akhirat. Sekarang kita di dunia nanti, di akhirat nanti, semua referensi Allah tentang kita adalah saat kita di dunia. Kita lebih swarga ya alasannya prestasi kita di dunia. Nanti kita masuk neraka juga karena kesalahan kita di dunia. Berarti dunia ini super penting apa tidak penting? Super penting. Nah, makanya kata Ibnu Khaldun, makanya wong dore iso ngaji udah kecangkeman. Jadi kalau kamu mengkritik dunia itu ya ada porsinya, yaitu dunia yang nuruti nafsu. Ya tadi misalnya gue para wong ayu yang pojok desa, nak niate nafsu pasti dikritik Allah. Tapi nak niate merah nafsu, gue jangan ngaji, gue bina, bener ada di aset kefasikan, ben gak dimanfaatkan tiang nopo. Itu tentu akan dimaklumi Allah. Ya, tapi ya dolanan iman itu kan urusan masing-masing. Sebetulnya bisa loh, kan? Sangat bisa. Kalau itu, pasti ini Mas Tamti ikhtiar itu. Kalau ini mereka niru yang bapak. Misalnya ada orang ayu yang rawan fitnah. Orang cantik ini kan rata-rata punya keluarga. Kamu kan bisa dekati dengan pamannya. Kadang ya rondo dua anak Joko, kadang dua misanan minduan. Dengan cara seperti itu kan nggak ada fitnah. Nafsu ya rapati yo mbak paman. Semarin mulai beli rono kok dhewean. Lha iku masalahe kan iku. Sakjane iso dielmoni, paham. Kowe misale tak mosok Gus ro ngono ra seneng iso dielmoni. Mulane cara Kanjeng Nabi pantangane iku layak luwana rajulun bimroatin, sementing aja dhewe. Lah mari masalah fitnah terus pikiran ngeres kan sluntas-sluntu dhewean. Ya sakjane iso dielmoni. Ya kan ya jajal ya ana ngayu rono dakwahi ngajak Mas Tri Mustofa. Mari gue rebutan. Waduh. Jadi aja iso di ilmu niku iso. Makanya gue masuk kenangan saya pada Ibnu Khaldun itu tadi dia. Jadi makanya sekarang banyak orang kacau karena itu. Melihat negara hanya sisi tauhidnya. Jenenge pejabat mesti kelakuan ini. Ya repot. Nggak sing tomak melihat negara hanya prospek kenal pejabat pernah. Bodoh kacau nih kan. Tidak usah seperti itu. Semua di dunia ini bisa dimanfaatkan sebagai aset akhirat atau jadi prahara untuk akhirat. Terserah kita yang ngelola. Nah, caranya ngelola gimana? Dengan fikih. Seorang lagi apa? Dengan kalau nanti ketemu Gus itu sufi. Ya alim sufi. Tapi rada goblok. Ya alim tapi alim banget. Nah, ono gobloknya. Dia ini orang belum kancanan Gus-Gus gede. Jadi alasannya Gus kancanan Gus-Gus gede mari hati wangkot, mari sombong. Akhirnya kancanan santri sing melarat-melarat. Bertahun-tahun dia. Kalau saya kan enggak, kancanan rogen ya gelem, Gus gede ya gelem, ora jelas ya gelem. Terus pokoknya terserah takdir pangeran kula, ana takdir pangeran. Singkat cerita, pernah tanya saya, Gus jenengan wong alim kancanan wong sugih ya gelem, Gus gede ya gelem melarat gelem. Alasannya. Dan aku kancanan melarat terus iku ayem. Tak nyek kancanan wong ayu cobane syahwat, nah kancanan wong elek iku cobane ngenyek. Kancanan Gus gede iku cobane hasud, kancanan wong cilik cobane memperbudak. Sak rohku kowe mek sing nderekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, padha wae kok Firaun ngongkon ngongkon. Jadi dunya kabeh coba, nak kancanan wong sak ngisormu iku potensi dosamu memperbudak. Nak kancanan sak dhuwurmu potensine nak ra hasud tomak, ya sik tok pilihane. Nak kancanan padha-padha ya padha ra jelas mau ora. Jadi urip kowe kancanan sugih ra rawan tomak utawa hasud. Pilihane loro tok. Nak akrab tomak, nak gedeng hasud. Kancanan wong cilik terus pikirane. Misale kowe saleh lah kancanan wong cilik, kita kon jaga WC, kon jaga gudang. Mesti pikiran pertama iku wis kenyek.
Lah kan gak mungkin. Iki tanggo mitra dagang, nggo investasi. Dia kan gak mungkin garan larat kok bayangno. Apa? Mitra. Pisir pikiran mana? Jajal mesti ketemu suga-suga, mesti wong iku di gudang. Pak kalau butuh pekerjaan mesti ide-ide gudang, gudang gue tak kon jaga gudang apa jaga WC. Kan gak mungkin potongan kue apa jadi direktur pemasaran. Wah ini gak mayorno kan. Artinya manusia itu, nah terus masa terus tobat. Berarti kalau dosa, sekarang dosa. Karena nggak difeki tadi, dia hanya takut hisab, kemudian gue lihat kan banyak kiai sekarang yang kancana nomor larat toh, punya LSM mengusahakan kancana nomor larat. Namanya dia nak iso dikelola. Terus darah suka berjuwe sebuah sound ini lah, ya tentu oknum. Ini tidak boleh, fikih seperti itu tidak boleh. KB itu ada fikihnya, ada apa? Likul lima komen rijal, likul rijalin makom. Ada fikihnya, ada proporsinya. Misalnya ke kancaran wong ayu tadi, potensi dosanya tentu syahwat. Syahwat itu dosa, tapi kancaran wong elek. Cawe itu elek keriting untune metu. Ya dosa, kowe kancanan niat kan ngenyek. Saiki dosane ngenyek mek syahwat itu cara ditimbang. Oh dhuwur ngenyek kan. Terus ngono kancanan wong ayu, aku ora gawe ajaran ngono. Maksudnya padha wae ngono lho. Bocah kok senengane kok ngono. Maksudnya ben wong sing kancanan wong elek tok iku ya tobat tenan. Misalnya aku kancanan wong elek Gus gak sahabat. Terus coba hatinya itu rekam kandhane cah elek iku. Aku kancanan cah elek benda sahabat sing doyan wong ngono sapa. Terus direkam kandhane sing mbok kancani. Kira-kira protes to ora? Protes to. Protes. Wah, semane jebule ngancani aku perkara ngono kan ya gitu. Nah, makanya Imam Ghazali ngendikan jangan seperti itu. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di juz 2 kalau di Ihya saya, cetakan saya itu juz 2 bab Kitab Akhlaqin Nubuwah. Di situ Imam Ghazali cerita Nabi yang mendakwa yuk wong suga, wong melarat, wong ayu, wong elek, rojo, rakyat semua didakwai Nabi. Tidak membedakan. Karena kalau dakwai wong sugih tok sakit sing melarat, dakwai wong melarat tok wong sugih ya butuh hidayah, ya, wong ayu ya butuh hidayah, wong elek ya butuh. Ini sing bener. Makanya tampak Nabi tidak membedakan. Karena tadi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Seorang lagi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Ya mau misalnya orang wedok ayu yang bodoh desa semulai jadi fitnah kan bisa dipandu dengan fikih. Dekati dia. Caranya nggak jadi fitnah gimana? Kamu ke situ jangan sendirian selentam. Karena panduan Nabi bila yakhwan narojulun bim ro'atin. Kamu jangan sendiri. Misalnya dia mulai diperkenalkan Pak di pamannya sehingga kalau mau nakal terkontrol oleh keluar. Jadi masalahnya kan kue mau mendekati tanpa fikih. Pemandunya ya nafsu akhirnya. Atau kue cuci tangan sama sekali gak peduli. Nah ternyata yang peduli nyon saud yang fasik. Akhirnya dimanfaatkan orang fasik. Jadi pengedar narkoba, jadi macam-macam. Makanya saya ulang lagi ya. Mengenai kulo nunggu janji pengiran saya di mana-mana akan ngomong fikih. Karena ini yang mulai ditinggal. Islam Indonesia itu ngomong fikih semua. Haji itu pertemuan internasional, terjadi siklus perdagangan yang luar biasa dan persahabatan dunia. Orang satu dunia kaya raya miskin citok kabeh pakaiane ihram. Lah misale iso ngono lah terus ora syarat rukune tawaf terus kabeh opo? Ape kenalan terus. Mergo kaji ku peradaban internasional. Ngepas kaji kok pidato ngomong bener Bapak ngomong apa wae. Mestinya yang mendesak dari seorang haji itu satu, nak tawaf rukun syaratnya piye, syarat saya piye, nak saya itu ora rukun syaratnya tawaf mbek saya ngomong ini persahabatan internasional. Kemudian apa kenalan. Nah, akhirnya verkaji ora bakas rukun syaratnya tawaf tapi cerita, walah nang Mekah wae umbir. Wae putih, sak donya tumplek-plek kok. Terus kenangan kaji kok ngono ku piye dul. Ini kadang ya kiai Mas. Oh innalillahi wa inna ilaihi raji'un tenan. Ya sebetulnya diulang itu yang pokok-pokok dulu. Mikot itu apa? Terus tawaf itu apa? Syarat sahnya itu piye? Terus bakas kesunatan, kesuwen. Sunat itu orang mesti kesampaian loh. Yang pokok-pokok sih. Nah, sekarang mulai Islam tuh mulai gitu. Orang sing gede-gede tapi melupakan sing pokok. Itu sanggainya. Kalau bolak-balik suami yang gede haji, kalau dongano kaji, kalau mabrur ini tak takut. Wah, buatan sakit. Ganjaran pun nanti sinau haji dereng. Sinaurian. Kalian kiai berikutnya ini ada santai saya tonggo ini sampai belajar.
Kowe ndongakno dekne kaji mabrur kaya wong ape numpak sepeda motor rapati iso. Kula ndongakno selamat. Oh nggih kula ndongakno wong numpak sepeda motor rapati iso kok bakas selamat. Dadi selamat itu sakwise iso numpak sepeda motor lagi ndongakno. Selamat numpak rapati iso kok ndongakno. Selamat. Itu kalau kowe ngecol anakmu lagi numpak sepeda ontel rapati iso ra mbok tunggone iso nang berangkat tak ndongakno selamat. Yo kok wong rukun syarat kaji ra iso kok ndongakno kaji mab. Mabrur itu kalau ada orang pati iso sholat, yai dongakno ge sholat kalau ditampi. Oh iya cum. Mestine ya tes lah. Roh carane wudu dereng. Roh carane itu maneh dereng. Tapi sebenarnya tak dongakno ditampa. Yo kiai sarap tuh. Jadi semuanya itu harus dikawal dengan fikih. Lah cobane wong saiki ku ra seneng ngomong fikih. Senauzubillah wong saiki parah. Sak tokoh-tokoh wis kula nus. Kalau bolak-balik jenis tidak acara-acara konsorsium apa sing engke-engke seminar apa. Hikmah salat bagus ta. Ora hikmah aja ora penting sah cara fikih. Sesuai hikmah kok senam yoga wae ngono niku aduh matekno wong rukuk peregangan takbir mbok kono ambil napas sesuai salat kok koyo senam apa yoga. Kado teko. Yo bener pangeran gawe gerakan salat ono hikmah tapi ndak ke hikmah anu kok koyo senam apa. Masa takbir kena be Allah diniati ngambil apa? Pernafasan. Engkok rukuk diniati apa? Peregangan. Nah, engkok terus kali orang sing cangkem melek, wah tanpa sholat pun saya bisa ngatur semua itu. Akhirnya mau jadi yoga tok malah repot. Mana kula yo bingung dadi wong alim yo bingung. Ape ra setuju piye-piye pangeran ge gerakan ana hikmahe? Setuju engkok sholat koyo senam apa? Yoga. Lah takok itu kula balik itu. Gus ini ada acara gini-gini, jenengan diminta acara apa? Senam yoga. Iku ora cangkem elek, nggo ngelingno wong-wong penuh aneh-aneh. Ya biasa wae takbir. Hikmah piye pangeran ngutus mesti ana hikmah. Wis ngono ae ora usah. Hikmah takbir ya wis ngrasa nek Allah paling gedhe diterima kawula pe sungkem ning pangeran. Wis mesti ya iku. Nak hikmah fisik ya mbak. Mergo suatu saat nak ditanya ngene ki ora iso jawab. Ana wong salat terus tapi stroke, ora tau salat kok sehat. Berarti fungsi kesehatan salat perlu dipertanyakan. Malah repot ana ditakoni ya, Dor. Tapi nak kiai aku kan ra terus. Gunane salat apa ben ketok kawulane pangeran. Bareng kan ora iso. Ra salah, no? Gunane salat apa ben sujud ning pangeran jenenge kawula kok kumo luhur ben sungkem. Karena kamu hikmah salat rezeki akeh kok salat terus melarat. Sing ra salat. Sugih Mas malah ra iso jawab terus. Mana kula ra tau promosi duka gampang rezeki kula dikonco duka iku ya kalah sugih mek sing ra tau. Duka. Wis ora pokoknya difekih mawon difekih. Ya tadi kalau baleni malih. Semua kritiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning gone dunya iku maknane dunya sing dadi tempat nuruti napa nafsu. Tapi nek dunya sing dadi tempat sujud, tempat ibadah, tempat kita mensiarkan Islam, maka itu dunya sing barokah, dunya sing disebut masru'atul akhirah. Jadi tanduran apa? Akhirat. Kalau terus nek wal maqala tu tema maqala asal ya satu kang kaping 3 iku ngene. Qala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam dawuh la yu'tillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. La yu'ti ora paring sapa Allah taala wa taala li ahadin barang suci ora paring khamsan ing barang 5 minal hayati sing boro-boro tingkah. Illa wa qad a'adda kecuali teman-teman harus nyediakno sapa wa taala hayati sing nyediakno sapa wa taala lahu maring ahad. Nyadiakno khamsan ing 5 ukhra kang liya min jazaiha sange walese khamsan. Ada 5 hal yang kalau kamu lakukan pasti Allah telah menyediakan 5 hal yang lain sebagai bonus, sebagai hadiah. Misalnya ngeten. Layu ti ora paring sapa Allah taala hi ing wong. Allahu ti ora paring sapa Allah asyakhsa ing awak-awak. Sing Nawawi kono-ono. Ngene iki malah dikai syarah malah bingung. Allahu asyakhsa sing iso maca malah bingung. Ana Allahu ana. Maksudnya Allahu genteni fa'ile yu'ti, no? Genteni fa'ile yu'ti asakso genteni maf'ul bai hi. Ono saya nama cara saya suka nggak protes. Enggak, selalu terang no malah bingung ini malah bingung nggak. Ya kan ini terus Allahu. Nah, saya malah bingung dong cara sing latihan santri malah bingung nggak terkepo apa. Ya kang-kang sing isih mondok sing belajar tak terang no. Jadi Allahu genteni fa'ile yu'ti asakso genteni maf'ul.
Jadi ini Allahu as-sakhsa. Allahu tegese la yu'tillahu as-sakhsa. Ono wis Nawawi. Ke Nawawi, jane ndekne ya wong alim tukang ngarang kitab. Wis kabudut-kabudut dikait-kaitno. Nah, nang promosi iki cek butuh Mbah Nawawi mbah ngono wis. Ono sampai tekan sing mati-mati do didoli meneh ditangano meneh. La yuktihi. Ora paring sapa Allah ing wong. Allahu la yukti. Allahu as-sakhsa la yu'tillahu as-sakhsa. Ora mbok waca dadi sita. Allah iku as-sakhsa malah kafir kok. Allah ora paring asyukra ing syukur, linikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad ada. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sakes, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilka nikmati ing atase mengkon-mengkonane. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka Allah dawuh la in syakartum la azidannakum. La in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidannakum dene bakal nembahi ingsun kuming sira kabeh. Wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah. Wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda. Kecuali bener-bener harus nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang ana donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak yang dipilihkan dia. Dia misalnya gue senang Sri, orang senang tenanan sampai dungo ya Allah kulo nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentali bejat atau Sri itu sama sekali solihah, sebetulnya dia solihah, tapi sama sekali tidak senang kue. Kira-kira nak Nabi kue mador. Allah ngentok kue be inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Maka Allah dengar dungane Sri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangerane wong akeh. Kowe donga njaluk dekne donga berlindung dari kamu. Kita mati-matinan apa? Mana keneng neng ayu iku ora entuk celek perkarane sing elek donga lah mergo cah iku ya Allah lindungi saya dari itu. Dadi yang pangerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pangerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Sitok Islam formalis, sitok Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat wong nganggur. Kabeh kok dianalisis apa? Anan. Wong dunya kadang tepakan ono ae, mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, aku nih serah cocok terus. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Adone kawula ya eling pangeran. Mosok ke kerja ning pabrik ora majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis kene donya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Sesuk dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Sesuk di bar-bar malah diti. Putu dongakno sira kabeh ning ingsun astajib mongko nyebadene ingsun aku maring sira kabeh. Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ana urusane dhuwit. Ruya den riwayat napa ana sak temen Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dongane Nabi. Ini sak temen ingsun asalu nyun ingsun ka ing panjenengan. Ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara Kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman opo nafsi jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan ya Allah berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kelan kodo panjenengan. Nak jenengan ngontok kula napa mawon dirito. Watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika kelan peparinge jenengan. Nah itu nak kepen niru Kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang Kau berikan. Nah, kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe akeh,
Wah, pokoknya jadi bos ini gue mana jadi bos. Orang lo saingannya, wah ora karu-karuan ya. Ya iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwanto ing hati sebab tafurni muntur. Waca terus dadi nek setiap saat terbukti kalah karo untuk ridho. Wala yu'tihi al-istighfar illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al-istighfar ing istighfar illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al-ghufrana ing disepuro. Illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al-ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggaran Allah kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mereka Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru jalo sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghaffaran dat sing akeh nyepurane. Riwayat yang riwayat nawa anna satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit. Umpama kowe salah nganti tumpuan salam itu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Nah Islam sing formalis sing terlalu formalis itu kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tauhid kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina. Buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi. Satu, sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat duwe anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita ndak putus asa. Buktine wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing cara sulam taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa wa qad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abad atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa wa qad ta'adda. Kecuali istonya diano sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula taubati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna, tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy ana ing sekelilinge aras qabla antukhlaq. Sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arbaati alafi amin, sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa?
SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni laghfar. Wa inni lan sak temne ingsun Allah laghfarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau dosa. Iku wis dikai harap. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik gubedinge ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa men bebas habisi bro. Enak wae. Malaikat Israel itu kang nyabut nyawa ngabisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya umati Nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya saya ulang lagi apa? Dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amilan lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pitutur sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ana prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, semboke ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat qabul itu kese hasil ditampa. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak mlebu swarga mewah ngono. Hotel mewah biasa wae sedina 1 juta, lan swarga selawase terbayar piro sih. Mok mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem go tuku swarga. Enggak cukup to ora? Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku nggo rubah rai tok biayane wis piro. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melane kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ana wong parek pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampean praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya jari Nabi ku gampang. Congko iku sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal.
Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ora karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak ruhin-ruhin ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak-anak kiai merengut giat ning ora karon. Bapak niku paling ra seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat, nganti wong maksiat itu golek seneng. Lho saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fisar. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya 11:30. Dhuwure kene jam. Piro? Misalnya 11:30 sebelum zuhur pun atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau kamu lakukan dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau tarodut mau kamu aku? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kefiahnya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditotok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditotok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau dua-dua. Ih, sholat. Oh, nak wong Yogyo dineng gak ada akhlak. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, no? Yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo apa? Kuku ya kayak gini. Ora. Oh, itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas awal dilawan umat dilawan. Kowe pemimpin kok ape nglawan umat dhewe malah repot men. Padha dene. Tapi ya oleh wae dunya napa. Jadi kana sabr saya yaqrauna napa? Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawi ngene, cepet Bilal, cepet adzan ya donang salat. Arif Nabi salat. Kalau jak apal tek arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat nang tak nang salat, aku istirahat nang tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi ku nek salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan disekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua. Dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak wis sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Aku ora malah turu kemulan bareng sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi mangan kulo dari Isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo.
Tapi aku selalu disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan apa? Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok ke daftar. Kok ke rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian apa? Tapi kok wali kok kroni ora sedo wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditampa? Oh diguyu kan. Wong kabeh ku ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu? Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun itu. Madep langit tuh, cara Jawa. Melumah. Ayu Aisyah. Itu Nabi tetap sholat. Sampai jari Aisyah. Nak sholat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan akhir. Ya bojo elek ora kok bersolat wis oke ben ngono terus. Ora tigo tetep apa tenang wae. Terus jari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah, Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak selonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak selonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng Nabi. Nah, kowe ora kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundat-jundet. Ketika diselonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodamahu nganti dilamaane iku pecah, bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang dia nyaman tenan Nabi sekali sholat. Cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali itu ra ono nur. Sholat niat 1000 rakaat itu ra ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ra ono. Sholat niat 1000. Iku ra ono. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa iku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi abane elekmu iku kelakuanmu elekmu. Salate apik lho, maksudnya kelakuanmu itu. Tak baleni ya. Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya nak model NO kan kulhu di rakaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat wis ngerti wah mesti kulhu deh. Jadi mulane mau kulhu kok iso omong-omongan mbek surat liyane, wah surat paling keren digo terus. Jare surat ya ada, wah digo tapi niate elek ben cepet. Nanti kanggo tapi niate. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam. Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula sholat. Matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe sholat malih. Allahu Akbar, sholat syukur. Nah, jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mbek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya, berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi, sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus, saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya itu isak napa? Bronto. Nah, cuma kan Sayyid Ali Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya itu. Wah, ben keren kok Sayyid Ali Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak 1000 dimulai jam piro nak 1000.
Sekolah ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal ngopi C, ngopi vitamin C. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Nabi itu orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini tuh kan ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholat Badim. Wah kesel suami sholat. Kono iku ora kowe dul. Kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku opo wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng tirakat. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus apa ora kesel. Dadi dene wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Lha kapundhute pas poso. Bapak-bapaknya wis salat terus senengan iki. Ya kenangane iki. Kenangan kula tiap mriku mesti pas salat senengane salat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat saya itu mboten. Nah sampean kan enggak, mau ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang di Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu apa kok suwe-suwe kaya rugi. Nah, sing nom-nom yang ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kan. Bainal makmum wal imam ini. Ana sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah payah meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara, bareng likau mi yakilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkaru sing imame gak turu yakilun. Makmume ora trimo ya tafakkar mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafal. Terus akhirnya batal sing makmume gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai likau minapa ya tafakkaru sampai mbah kono pokoke ana pira iku. Lah makmume ilinge iku yakilun, sisi tok ilinge. Bantah-bantah akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam, yo ditelok. Lha iku batal ora. Salat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh dene. Padha apike ngono ae, penting nek sing wis latihan ra apa-apa. Suwe-suwe ngene, bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Nak salah ora usah lagi ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nak dielingno malah suwi. Sebab aku wis penting nang bar apa. Repot. Kula baleni malih ya. Dadi satu-satu melane bapak kula niku nak ijazah kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsung ben kita itu iktifa ngalap cukup seneng mbek barang halal insyaallah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak bedai saya misalnya rohani kita ngekei duit rondo sepuh elek ngekei duit rondo 1.000 yo seneng ya. Ketika can nom-nom misalnya ngekei wong ayu sing krana nafsu 1.000 yo seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, buat acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis e. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat luwih nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Mane kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Mane alam nasrah lah kan apa. Nak menawa barokah seneng mbek taat iku
kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak. Ini Mas Nabi wa qurratu aini fis shalah. Tapi sing koyo saya Zainal Abidin pas gitu. Kula bayang kula nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kula nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing wis tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh eling Allah terus aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling wis piro ya nang keluar. Malah ora sing kurang ajar. Wis piro nang keluar. Nek wis salat kok wedi keluar. Ngono, keakuan kok ngono. Salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri donga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal. Kowe ngimami encah cilik-cilik iku nang masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat. Engko terus gak ono sing dimo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwehi barong pulo terus kayak ngadeg pun bampur. Karena mereka orientasinya itu cepat. Lho kula bolak-balik. Bar traweh, aku kan gak tau ngimami bar traweh. Imamnya kurang 4 rakaat jare bocah-bocah kon. Kita kurang ben wis. Tapi sekali-kali dijajal wis barong pulo wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum lho rata-rata nek sawe donga iku wis genti lungguh to. Genti wis ngerti rame bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empun banget. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar iku wis. Nah itu bandino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurban. Lho, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah ya. Wae musala ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndelalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman cek enom zaman cek mondok. Loh, Gus kok ganti bayiku suwi. Lah piye mire aku. Wis kadung ning kene. Repot. Aku dhewe nganti ragu, wis foto cuma pete ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barbir. Pokoknya sing jelas itu ayat terakhir sih ya. Oh, wali anin naim wa akbar. Dadi mubaleke iku muadzine mau ngenteni anin naim wa akbar. Jujur Allah ya. Jadi sing 8 diperdebatkan, piye kok iso ana 8 model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina, bantah-bantahan. Yang salat krana Allah kok sing biji beda Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh kowe. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Mana 10-7 menit itu terlalu cah ya Allah. Aku delok nang syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok ijek kiri. Mergo saking bingung iku. Aku delok ya Allah. Oh, ono donya ya. Muka-muka iki Ramadan iki terpecahkan lagi. Kan rekore terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen nih, piro? 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara in kaya Sayyid Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gadah dongane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini
Nyumaman tenan be pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah donga be pengiran nyifati pengiran itu luar biasa. Kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena memang mereka itroh atau orang-orang suci. Jadi gitu tak warai gitu. Kalau nanti Rian didawi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau itu tidak pernah sebenarnya ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat 2 rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur lagi. Setelah syukur, tahu-tahu jumlahnya. Ya memang benar-benar iswakuroto ini sholat nyaman betul. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrah. Sebagian ayat disebut qulillah, wis aku iku iman be Allah, urip be Allah. Sumadarhum fi khaudihim ya lah pun wis wong liya biarno wis. Kamane darhum biarno wae donya wis kowe urip bebek napa? Pangeran. Mun kula terusna. Ruya dan riwayatno apa annahu satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi kulum riin. Utai saben-saben awa-awaan iku fidil di sodakoti yang dalam iyup-iyupane sodako iku. Apa nak cara bahasa Indonesia apa iyup-iyupane? Naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sodako. Hatta yubdo sigo den putus napa benanas antarane manusia. Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu kodoi Allah itu kan srengenge ku kan terkenal puar banget terus panasnya pot. Nah, dalam panas yang super panas iku mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada 7 orang termasuk sab'atun yudilluhum wa fi dhillih yauma la dhilla illa dhilluh termasuk Imam Adil. Mulane ya cukuman gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah, pas adil ya termasuk untuk jaminan untuk zil napa? Masuk wong soleh, wong larat sing sabar. Sing angel sing nomor 7 calanang enom dijak cahayu gak gelem wae iku. Angel rasa mbok jajal iku. Mbok jajal gelem tenan malah takobal wa minna minkum. Jadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal apa? Disenengi apa? Wong itu ayo ana tambahan Nabi. Wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho, dijak. Nak ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kowe dijak wong ayu. Nak ngejak kan isih uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Dijak terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ora apa-apa iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe lho. Gak yakin iki lulus iku. Iku apa? Da'atu imro'atun datu mansibin wa jamalin wong wedok ayu terhormat. Lho lah anak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar kowe iku orang terhormat maksudnya orang normal orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus faqala idda khoga aku wedi pengeran. Tapi rasa jajal bahaya wis resiko. Sadok sedekah ya gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Serasa dijajal. Rawang riwayat yang hadis sapa Imam Ahmad Imam Waruya lan riwayatno apa ana usatene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi mamin abdi ora ana te kawula ta sedekah ingkang sedekah sapa abet bisa sedekah ten lan sedekah ya betalfi kang goleki sapa abet dia lan sedekah goleki wajah wa ing ridane Allah taala illa kala kecuali dawuh sapa Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat dawuh ngene abdi rojautani falan uhkiraka. Lan iki ijazah teng jenengan nggih nak sedekah iku niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep ning rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi iku sedekah mesti antaranya. Ya kula balen malih. Sedekah iku aja kowe niat nyuwun sewu wong fakir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke niat itu baik. Tapi kadang-kadang kumo luhur seakan-akan kamu yang mencukupi orang fakir itu. Padahal sing nyukupi manusa kabeh namung Allah Subhanahu anggap aja nak sedekah bukti kowe rojak arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan Allah. Mulane ketika ada orang sedekah dawuh pangeran begini, abdi te kawula ingsun ora jauta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun. He kawulaku. Ketika kowe sedekah ora jauta arep-arep sira ni ingsun. Falan uhkiroka mongko ora bakal nyepeleno ingsun ka ing sira. Ini eling-eling dawuh Kanjeng Nabi sebuti
Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, Allah ngendikan dia, wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku, maka kamu tidak akan saya sia-siakan, pasti terkabul arep-arepem ning rahmatku. Beda mbek nyun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyun sewu sing ndak pati Islami kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin. Semua itu nyun sewu udah ada kontrak ambek Allah Subhanahu wa taala. Kasusnya sosial, empati, yang didewa-dewakan itu sesuatu yang nggak nyebut Allah. Karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin kalau melakukan baik ya karena Allah. Paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau, wah serata urusi ora kelar mangan. Terus akhirnya kita ada kumo luhur, ada mental fir'auniyah, napa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? Abdi raujautani falan uhkiroka. Hei kaulaku, kamu benar-benar berharap rahmatku. Ketika seseorang sedekah kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sedekah iso mlebu swarga, semua berharap ning Allah. Dan syaratnya Islam sing bener iku memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah nang wong miskin ora usah arep-arep ngentas kemiskinan iku ben sing ngomong menteri, paham nggih? Nah kita kiai pokoke sedekah iku bentuk ridane Allah. Kiai kok melok-melok ngomong, kita sedekah biar ngentas kemiskinan. Itu menteri tenaga kerja atau menteri apa, kowe ora usah melok ngomong ngono. Paham ya? Maksudnya menteri ya pantese ben ngomong ngono. Mergo ora oleh kamu. Pokoke wong Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa taala melane abdi rojautani falan uhkiroka. Kowe sedekah ora mergo arep-arep tak ganjar, ya saiki ora bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah limangka nayarjuha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah nang miskin yo biar untuk ridane. Ojo niat ngentas kemiskinan, kowe sesuk kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh. Leren-leren ora sesuai kan. Ngentas kemiskinan ning Indonesia gak kuat, wis mangan presiden biro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ana rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Lah terus diapakno wis biasa wae mulai dhisik ana wong melarat itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah iku ora bakal ngundat-ngundat, ora bakal mencibir, ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Nah, tapi nak kowe niat ngintas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus kabeh mbok lereni. Program yang tidak berhasil ternyata tidak terentaskan. Malah ra karuan. Ya tapi nak pejabat mape, kula lah setuju. Nak pejabat nak kowe kan ra perlu ngomong. Kalau ngamal ya ngamal berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah iku limangkana yarjuha wal yaumal akhir. Iki abdi ukir. Jong kowe sedekah iku ora perkara arep rahmatku, tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Haram tu jasadaka alan nar. Kata Allah apa? Haram tu jasadaka alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena ngentas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini tidak karena Allah. Makanya Allah ngendikan haram tu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad sira alan nar ngatasin neraka. Aku wis bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram neraka doyan kuwi. Dan neraka nek diharamno iku ya terserah doyan. Neraka iku ya iso duwe pikiran. Misale dimono pangeran, haram ke mangan Zaid, dia gak berani makan Zaid. Kalau kowe diharamno mangan celeng kan terus kamu ndak makan. Nah, sing repot kan ngene, bareng kowe liwat halal. Wah, semangat neraka. Karena neraka hanya makan yang halal. Jadi istilah pengiran ya haram tuh jasadaka alan neraka ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya ora bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga sita karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Bismillah sing parek ning ngarepmu wae, gak usah milih jajal sing ado. Engkau kepleset cebone malah. Kok ngamal pas-pasan wae ada kok. Tak jajal pintu sing eko. Lah kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh ngamal pas. Sampai terus. Wah nek kon ngono kan langsung mlebu ora usah. Lah pintune pundi mawon Gusti? Ana sing ning kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa? Mlebu sing ning ngarepmu.
Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking diwae pira-pira pintu swarga sita karep sira. Rawang watno hadis sapa Ibnu Ali Ibnu Al